Aku lei. Iki menungsane sing nyolong Nyai Ratu Banowati. Gareng adimu Oh, Kresna, kula wonten dawuh Prabu. Do nendi? Wonten mriki kok Prabu. Nendi? Wonten mriki kok Prabu. Aku lei. Iki menungsane sing nyolong Nyai Ratu Banowati. Mboten, sanes menika. Lho sapa? Ning menika Jem Sapu Jagat ing tengah. Wah! Pendhita mau wis Badar Bagong kok melayu. Kresna kok kaget. Lah wong sing jeneng wong kaget iki ora kanyono-nyono kok tratapan dhewe kok. Niki sing dadi Bagong. Lho, iki to? Inggih sinuwun. Lah wong kowe iki rak Jem sing tunggu ringin kurung negara Ngamarta. Ih, kasinggihan mekanan. Lah ning ngopo? Namung dipun timbali. Gareng adimu kok senengane ora? Kresna. Kula wonten dawuh Prabu. Do nendi? Wonten mriki kok Prabu. Nendi? Wonten mriki kok Prabu. Aku lei. Iki menungsane sing nyolong Nyai Ratu Banowati. Mboten, sanes menika. Lho sapa? Ana pendhita tuwek keklek mlaku kaya wis ora kuat. Rambute brondol sapa? Ora ngawur kowe. Bagus tanpa cacat. Wong iki sajake rada edan dengkulmu mlocot lur. Karo ratu kok nguntekke dengkulmu. Kowe iki sapa? Pandhita Kleang Kabur Kanginan. Mendung kebaraten. Ngendi tibane? Ya kuno ing paman dunungku. Sapa jenengmu? Takon marang kita. Lho. Aku iki takon karo kowe. Oh ya nek lali aku wis ora dewa niki. Takon jati kencana. Wong iki sajake rada edan dengkulmu mlocot lur. Karo ratu kok nguntekke dengkulmu. Kowe iki sapa? Pandhita Kleang Kabur Kanginan. Mendung kebaraten. Ngendi tibane? Ya kuno ing paman dunungku. Sapa jenengmu? Takon marang kita. Lho. Aku iki takon karo kowe. Oh ya nek lali aku wis ora dewa niki. Takon marang aku. Ya Begawan Gada Githik. Melu guyu. Ayo ben gayeng. Gada Githik dasar ora nyata. Janaka wonten paring adhawu. Ana pendhita tuwa jenenge Gada Githik. Kowe ora takon sapa jenenge adiku iki? Ora sudi. Ngopo takon? Ora tepung karo sing nang mburimu kuwi. Iki adikku, adimu sakaremu, kakangmu sakaremu, apa peduliku? Wangune sajake kowe mendem rasa ora penak karo adikku. Iya ta? Ketara ora gelem tak tepungke. Tunduk pulpen wae. Cekat. Iya, oh. Karemu ngomong nyegat aku. Aku arep njaluk tulung. Men biasa. Njaluk tulung jilek biasa. Kata-katane kita apik, ngalem-ngalem ra urung. Nek aku sithik. Biasa. Sok seminggu tak balik. Ora usum ya. Wis kulino ngapusi kok dapusi ora. Aku kok kaya apal to karo guyonane bocah. Ora macam-macam. Urung wancine kok wis dapalke. Sapa iki nyolong rokokku? Aku njaluk tulung karo kowe. Njaluk tulung apa?
ana maling ning negara Ngastina. Mbok dikandhake Rama. Rama sapa? Lho, Rama. Ana maling. Kuwi lah apal tembang barang ketoke kok saya apal aku. Saya wis ngetarani dhewe aku. Kowe nang negara Ngastina nek kowe iso nyekel maling sing jeneng Bagong nang negara Ngastina, kowe njaluk apa tak turuti. Asli, tenang. Aku njaluk patine wong bagus ning mburimu kuwi. Lho. Iki adikku arep tak njaluk patine, wis ora iso. Gelem ora? Gelem. Tenan? Heeh. Ngapusi titenono, wak katutke dosane. Endi menungsane? Ning Taman Kadilengleng. Taman Kadilengleng karo Taman Sari ngendine? Taman Negara Ngastina, cak goblok banget ora. Taman Kadilengleng iki Taman Negara Ngastina karo Taman Sari beda goblok. Iya Taman Nyang. Ora. Keterangane iki sing gawe nasibku sengsara. Lho sapa iki? Waduh. Semi suarane padha. Rupane ya padha, suarane padha. Padha wae. Kowe ra edan. Mulane kok uripku ketoyong-toyong nganti cemplung segara barang. Iki menungsane kowe ra waton bisa ngucap. Wah, jan wis. Ora iso dirasake iki nek carane ngene. Sing ngomong sapa ora ngerti mongko iki disiarke radio. Konco tani. Radione karo ponco petani. Kowe arep ngapa kowe? Kowe wani gawe kisruh negara Ngastina. Kowe sapa Begawan Godhog Githik? Bakal ngrampungi nyawamu. Mati dak. Kula tampi karya Bombong raos sing manahipun ing Ngraka ing Ndarawati. Namung keparenga kula ngaturaken salam taklimipun ing Ngraka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu. Kula pundhe Candaka Panglingga Murda. Amawahana kabagyaning gesang kula Kaka Prabu Kresna kakangku. Aku ngaturake basaku katura. Dimas kadangipun Kakang Werkudara ndak tampa. Siadi atur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang ing Ndarawati Tampanana. Ndak gegem dadiake jimat. Prayogakno nggonmu lenggah. Iya. Yayi Werkudara kaya wis ora kepenak prapanipun Kakang ing negara ing Amarta. Kaka Prabu. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kaka Prabu. Arjuna ndak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana kula mendingga jimat paripin dayanana ing kasantosan. Kaka Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Kaka Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya kembar. Nek kula sedewa ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Kula mendingga jimat paripin. Menika kula mendingga jimat paripin dayanana ing kasantosan. Kaka Prabu persasat kadidining entosi sineming palwa gabus kumambanging Sila Kresna. Dupi paduka kepareng tedhak wonten ing Datulya Praja ing Amarta. Kadidine lumampah ing wanci peteng kepapak obor sastra biar padhang trawangan raos ing manah. Ngemuti sawetawis wekdal kula mireng wewarta ingkang sumebar wonten saindenging jagat negari Ngamarta ngantos dumugi wonten talinganipun ingkang rayipun Puntadewa. Perkawis menapa Yayi? Miturut umbyaking para kawula dinten sakmangke peranganipun Panakawan ing Pandhawa inggih menika Panakawan negari Ngamarta. Wonten salah satunggiling Panakawan ingkang nandhang raga. Tegesipun nandhang gerah. Kaka Prabu lho. Salah setunggaling entawasipun Panakawan wonten ingkang nandhang raga kasinggihan mekaten. Mongko sareng kula taliti jebul aturipun para kawula bilih ingkang nandhang raga kala wau inggih menika pun Panakawan Bagong. Bab nyata lan botenipun kula dereng nakyinaken. Namung emuti bilih para Pandhawa menika
wiwit kuncung ngantos gelung, wiwit jabang ngantos celaprang dipun gulawentah dening Panakawan. Mila menawi ngantos sak mangke kasunyatanipun mekaten tuwin para Pandhawa mboten mailu dhateng kawontenanipun para Panakawan duk nyana cerak nyana sami mestani yen to punta sak kadang menika mboten ngertos dhateng lelabetanipun Panakawan ingkang saestunipun Puntadewa ingga sak mangke ngantos dumados Nalindra menika inggih krana ageng lelabetanipun Panakawan Koko Prabu Lersai. Malah saking pamanayoginipun ing Raka Indrawati dinten sak mangke gandeng bukti nyata lan botenipun mon salah setunggiling Panakawan menika kala wau nandhang raga saenipun menawi paduka Kyai Prabu tumunten tedhak wonten ing Karang Kadempel niti priksa dhateng menapa ingkang lelampah wonten Karang Kadempel. Bola bari aku wis matur karo Mbarep yen to tak dherekake tedhak ana ing Karang Kadempel wigati nyatakake marang kabar mau. Nang yen to sing dawuh dudu Kresna kakangku mesti mung bakal diwenehi wangsulan ora ngepenakke ati. Mula dina iki Mbarep kakangku ora usah dadak sangga runggi. Ngendikane Kresna supaya mengkono padha karo sing tak aturake. Mula ayo tak dherekake budal nang Karang Kadempel nyatakake kahanane Panakawan. Apa pancen kepara nyata salah sawijining Panakawan ana ingkang nandhang raga. Yen to kateman mengkono Werkudara Janaka Mbarep apa dene kembar. Aja nganti ora mbelani sarta ora menehi bebantu lawan Panakawan Mbarep kakangku. Rekat lampahing rata tanpa antara bating sukuning argeram kang tumingal dereng ngantos paripun sami Mbah Wacana kasaring kemlajan masang tebian nenggi nata ing Mandura Prabu Baladewa Dewi Prapting Datulaya karya kagiat nata ing Ngamarta miwah nata ing Ndrawati tuwin sangya para Pandhawa. Panggat Kurda Sroma Pangga Wagut Gati Nyomawukyat Biro Wang Koko Prabu damel kagiat raos sing manah rawuh paduka wonten negari Ngamarta. Sumengko kados mekaten menika wonten paridamel menapa? Koko Prabu wonten menapa? Wah, bule kakangku eneng apa? Koko Prabu wonten menapa dene paduka rawuh wonten negari Ngamarta sumengko kados mekaten. Ya Ji. Wonten timbalan ing Ngadawa Kresna. Iya wonten dawuh Werkudara. Bule kakangku piye Janaka wonten dawuh Koko Prabu. Sawanipun kakang ana negara Ngamarta iki bakal ngabarake kahanan sing ora ngepenakke ati. Liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten. Yayi kula nuwun pamunten. Nalika semanten ingkang Raka sowan dhateng negari Ngastina. Tinimbalan dening Kyai Prabu Duryudana. Mboten ngertos dodok seleng perkawis tumunten kula dipun ajab arembagan babagan perkawis. Yai Ratu Banowati anggenipun sawetawis radi benten tandang tandukipun lawan Rai Prabu Duryudana. Bab perkawis menika kula mboten tumut-tumut nanging sareng wonten aturipun mban saking Taman Kadilengleng. Ingkang munjo atur bilih Yai Ratu Banowati nyingetaken satunggiling priya mapan wonten ing taman. Tumunten kula nyatakaken wonten ing Taman Kadilengleng. Kados menapa kejot raos sing manahipun ing Raka ing Mandura. Jebul piyai kakung mapan wonten ing Taman Kadilengleng menika tasih panakawanipun paduka Yai Prabu Darmaji. Koko Prabu paduka paring dawuh jebul ingkang mapan wonten ing taman menika tasih panakawaning para Pandhawa. Nggih, kasinggihan mekaten. Lajeng sinten ingkang wantun
damel wiranging para Pandhawa. Panakawan kula sinten ingkang wantun. Damel kucemasmanipun para Pandhawa Kaka Prabu. Ladhaswisa Yai. Panakawan negaring Amarta panakawanipun kadang-kadang kula para Pandhawa ing mapan wonten telenging taman Kadilang menika boten sanes kejawi namung Bagong Yai Prabu. Kaka Prabu. Nuwun sewu Kaka Prabu menika ngendika kanthi gak dasar kasunyatan aku weruh dhewe. Malah aku ingkang budidaya nyekel karo Bagong pengajap tak aja aku ning Pradata Adil negara ing Ngastina. Merga Bagong wis nerak pacak nerajang perbatang. Nerak marang hukum ing Praja Ngastina wani mlebu jroning taman Kadilengleng mongko tanpa palelaya Prabu Duryudana. Bagong tak cekel nek ngerti ya. Wah, lah kok ngedapi-dapi temen Bagong mirang-mirangipun Kakang. Dikroyok Kurawa bubar mawut. Barang sing maju Begawan Durna ya mundur. Barang pun Kakang sing maju dikembari. Apa tumane ing atase Bagong kok malih wujuding Baladewa nganti kewirangan aku disoraki para kawula sak negara Ngastina. Janaka sampun bidal. Ben, wis ben, pateni karo Janaka dhewe wis ben. Isin aku duwe abdi jenenge Bagong. Sing wis ngucengake asmaning para Pandhawa nanging menawi menika mangke kelaman dipun pejahi kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Menawi Kakang Semar Murina mboten trima pejahipun Bagong menika mangke sinten ingkang badhe menggak dukanipun Kakang Nayantaka. Perkara aku ora ngerti. Sing baku aku ora nrimake yen to Bagong nyamah asmaning Prabu Duryudana. Sinayeng manglung mintonaken dewi gamanira kanggo mitir aneng asta Arjuna kula wonten maring adhawu aku ora maido kaya ngapa rasamu dene Kanjeng Kaka Prabu Baladewa paring dawuh ana maling ingkang nganggebang lawan Nyai Ratu Banowati mongko maling mau Durjana mau Bagong kuwi abdimu kaya ngapa rasamu yen to kowe krungu sarta mireng ngendikaning Kaka Prabu Baladewa klepat tanpa pamitan kelawan wong tuwa nlonjong botol lakumu dumujuk ana ing taman Kadilengleng niatmu piye kula sampun isin gadhah abdi naminipun Bagong niat kula Bagong namung badhe kula pejahi. Lho kose nek tok pateni apa njur rampung tekan semono perkarane. Nyatanipun sampun damel lingsem. Para Pandhawa ing atasipun Pandhawa menika nggadahi abdi. Teka pakartinipun kados mekaten Kaka Prabu. Lah iya. Ning kudune kowe apal karo pambeganing Panakawan. Kudune kowe apal karo watekaning Panakawan. Bagong kok nganti kaya ngono kuwi sebabe apa? Karepe kepiye kuwi jane tok pitung dhisik. Aja agan tanpa pitung mengko mundhak keseluruh dalan sing ora bener lho Janaka. Sampun boten saged ngampah dhateng mubal babaling kanepson kula krana kula mireng pangandhanipun Kaka Prabu Baladewa. Mila sak mangkin nadyan kula nuwun sewu kathah ngandhanipun paduka Kanjeng Kaka Prabu paripaksa sak gedhagan menika kula boten badhe andhahar pangandika paduka Kaka Prabu. Terus karepmu Arjuna, Janaka. Oh. Ila dalah jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara.
Ya ora mokal wong sing digebang Yai Ratu Banowati. Mongko Kresna ngerti seri-seri atine adiku lanang Madukara ya Yayi. Yen to pancen wis wegah napa warah nampik pitutur becik ora tengko dikandhani nek ana apa-apa sangganen dhewe Janaka aku mung ngulatake saka kadohan. Esmunya kang kamanungsanira Ndara kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Ya Semar ndak tampa pangestu tambanana nggih. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Ndara. Ya nolo garing tak tampa. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Den. Ya Petruk tak tampa. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Ndara. Ya Bagong tak tampa. Sumengka pengawak Bajra tindakipun sajakipun kaya namung wigatos Den. Enten apa? Napa ajeng andi ingkang abdipun Semar sak anak-anak kula? Nderekaken Ndara napa dos pundi kula aturi paring dawuh Semar. Kula. Aku tak kandha karo kowe ya Semar nggih. Pripun kok semune rada wigati? Ora ngira babar pisan. Lamun dina samengko ana salah sawijining anakmu ingkang gawe wiranging para Pandhawa. Sinten? Napa Gareng, napa Petruk, napa Bagong? Kowe tak kandhani, kowe tak jarwani Kakang Semar. Salah sijining anakmu wani mlebu ning taman Kadilengleng negara Ngastina. Nggih Bang kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati. Apa kaya ngono kuwi patraping Panakawan, apa kaya ngono kuwi tumindak sing ora mbebangeri marang asmaning para Pandhawa. Wah, lha niku wis kliwat saka ora becik banget nek carane kaya ngoten niku. Kula ora sudi duwe anak sing wani tumindak kaya ngoten. Sinten Ndara? Anakmu Bagong. Gagong. Kowe iki ngapa ya, Mir? Natoki sirahe anake sampeyan dhewe. Bagong kowe kok setan kowe. Kok kaya ngono kelakuanmu iblis kowe. Bagong kowe ngisen-isenke Bendara ngisen-isenke kulawarga. Gong. Sembrono ya sembroning ora kaya ngono itu kebangetan nek sembrananmu kaya ngono kuwi. Sek. Kosiek. Ada apa? Aku ora guyu. Engko ndak meng tok jak sembrono. Ada apa? Ana apa? Ndaramu tekan kene ngendikake nek kowe tumindak kurang ajar karo ndaramu Banowati. Mir, sapa sing ngomong ngono? Ndaramu Janaka. Gus. Agus dukul kowe. Ndara Janaka? Piye? Sampeyan iso ngendika kaya ngoten niku dasare napa? Ampun waton paring pangandikan sing boten wonten nyatane lho. Niku mboten bener kaya ngoten niku. Sing paring pangandikan Koko Prabu Mandura, Koko Prabu Dewi ingkang ngadu arep karo kowe. Malah Koko Prabu mbok gawe wirang. Bagong, aku isin duwe Panakawan kaya kowe. Bebangane kula sing bantu aku siji lho. Kula niku teng karo Bendara. Terus wajibe aku ing matrapi paukuman karo kowe. Hukumane Ndara Janaka? Kowe tak pateni. Ya trima mlayu ora salah apa.
pripun, Pak? Piye, Pak? Aja meneng wae Ndara Janaka nek ngono kae tegele ra jamak-jamak. Engko bakal nek disuduk piye, Pak? Aku ya bingung. Ndaramu lah kok ana ning pancen lupute Bagong wis ora iso diapura. Iki piye ya? Piye tra iki lakon iki tra? Aku dhewe ya ora ngerti. Kowe kok meneng wae. Makler aku. Setan ora ana kanan kaya ngene kok isa-isane turu lho. Kok turu ora ngrembug karo kahanan kok. Dinteni wae nang negara Ngamarta desa saya. Cilaka iki wis iki sing jeneng disebutake ora mangan angkane ning klethus pelok. Apa ke jenenge? Aku sak ngrungokake nganu ae lho wong ngomongke apa jenenge saloka-saloka sing apik ngono lho. Ora mangan angkane gabul pulute. Edan tenan. Ah wis monggo Ndara Janaka wis nesu karo wong wis ora apa jenenge? Aku kok kerep lali ta iki? Pandang bulu. Kowe iki nek ngadani wayang ora guyang-guyu. Marane aku melu guyu ora. Ora pandang bulu. Kenapa bulu dipandang? Nek ora mlayu sifat irung rekoso urip urip. Sing jeneng sial ngene iki. Rekae mlayu ngidul bablas jebul segara. Wah, iki nek Ndara Janaka tekan kene, marep mlayu nanti kowe Bagong. Kowe ketemu karo segara, kowe ora bakal nyemplung segara. Nyok tampanono zlep. Aku wis semelang ki nek ditusuk, ku nek terus dinengke wae ora apa-apa. Nek nganti krisik di ngono-ngonoke. Wah kena ngusus lara tenan. Pedhot ususe mati tenan aku wis. Piye ya? Saya cedak. Wis bangane aku urip ya ming gawe sastra wirang. Nyemplung segara tak ikhlaske patiku. Titip anak-anak ya nem. Aku kok kaya tresno karo kowe. Aku ora iso ninggalke kowe. Hatiku tersentuh nem. Aku nang kene ora iso pamitan karo kowe, aku arep golek dalan ning pati. Aku menyawang fotomu. Ning nggon mata wis suwek. Dadi kowe kaya picak. Ora apa-apa nem, ora apa-apa. Titip anak-anak. Aku tak nyemplung segara golek dalan ning pati wae. Ning kok nek aku nyemplung tenan. Blung. Pamane lho iku pamane. Terus kok kemambang ning banyu ndul. Ya nek langsung mati, nek dipangan ikan hui. Ikan hiu ndek kok hui. Ya nek nggon lemangan langsung putuh, nek weteng tok. Ngono. Ora mati lara kena banyu perih. Wah, wis cilaka. Ya nek aku le nyemplung ki kolorku ki kenceng.
Nek kena ombak terus copot dhewe. Cokot karo piranha. Letus. Nggo nendas tok. Maksudnya ndas kuwi iki lho. Apa ora lucu? Wong kok tanpa sirah ra ya. Wah, wis janeng ya wis men. Wis bangane ngrekoso nyemplung kono wae aku. Uyut. Untung aku sithik-sithik iso renang. Iki jenenge enggak. Enggak kira bakal kelelep wong sikile ngisor mancal-mancal. Aku nek enggak nek kesel mati kesel iki aku. Moko segara jembare ra jamak-jamak. Setan ki. Wujud. Tak kira iwae. Tak singgol kok ambyar. Dalah. Lah kok ora pangling mula segara hawane panas. Akeh Burontaya ing padha sambat-sambat walah kecemplungan Bagong. Kemambang mbuh mati mbuh urip ya tak saute tak ajake ning gisiking samudra. Sumobang wangaruna kadinetraning uga rapuh sabdaning kokila ring kanikara saketer kene dongane engkung ler wowo sing pene panca toking ayamono
jati ambruk. Semene gedene iki. Lho, duwe mata bareng. Apa iki sing jenengke nganu apa ya? Kura-kura. Jagat Dewa Bathara. Weh, sanguson sistem. Ladalah. Se. Cengengesan. Bagong. Kowe sapa e? Lho, ora basa karo ulun. Oh, kowe ulun. Ulun iki dudu ulun. Wah, tak tono kowe. Terus kowe marai bingung iki. Mau muni kowe takon marang ulun, berarti kowe kan jenenge ulun. Kita ora dong, kita dengkulmu mlocot. Aku Bagong dudu kita. Ngene Bagong, ngono. Ngene. Kita tak kandhani. Piye dundang saiki kita? Narto kandhani. Lho, kita ki kowe. Paham? Wis ngerti nek kita ki aku. Kowe ulun to? Iya. Lah, wis dadi yo, arep ngomong apa? Ulun kandhani. Lho kowe piye to arep ngandhani awake dhewe? Ulun iki dewa. Dewa? Iya. Ulun dewaning samudra. Wah, sing tunggu segara. Iya. Kita mbuya ngerti. Wis ngerti kok sik mbuya. Dikandani kita. Kita ngandani mbuya berarti kita itu ngerti karo mbuya. Ngapa kok petite tekan sirah barang? Ulun buyer. Pripun? Panjenengan pukulan to? Iya. Ah, kene ngerti. Pukulan sapa? Pukulan Sang Hyang Baruna. Lho kok kaya bis? Rodane endi? Bagong wis. Pokoke nek urung bubar urung arep leren lek Banyol. Iya. Ulun iki Sang Hyang Bathara Baruna. Bagong, ulun bakal takon rawan jeneng kita. Kita ora ono. Kita kuwi kowe. Apa to sababe jeneng kita nganyut tuwa ana ing samudra? Nganyut tuwa ki apa? Lalu kepengin golek dalaning pati. Ora ketemu e. Golek dalaning pati ki angel. Penak golek dalaning burung. Lagi arep ngono kae diwayah. Jane kaya do pinter-pinter. Soale kan barang dolope ming. Merga nganu pukulun. Kita sampun mboten saged gesang wonten ing Madyapada. Iya. Amargi kita menika bingung pukulun. Iya. Kita bingung karena kita dipunarani dening Raden Janaka. Kita menika tumindak mboten sae kalian Dewi Banawati. Ya, padahal kita mboten berbuat seperti itu. Iya, Bagong. Nggih, pukulun. Pripun? Sampeyan ra iso gagas lelakon sing dilakoni dening kita menika ta? Mula terus kita golek dalaning pati. Mekaten, pukulun. Ulun ingkang nyelametake lawan jeneng kita. Niki kula malah bungul. Gumun kok bungum. Kula malah gumun, pukulun. Kok dadi kita kok mlebu teng drung banyu kok mboten iso keplebeken saka daya ulun. Oh, pinten mbot? Lho. Daya ulun ki kekuatan ulun. Kekuatan ulun sing diparingi marang kita. Iya. Sip. Kita ulun kandhani. Napa Bu Ulun? Bisik-bisik napa seru? Seru wae. Nggih.
Menapa Pukulun? Kita kudu bali marang jagat Padang. Ya ana lampune. Wis Bagong wis. Kita kudu bali marang jagat Padang. Tegese Arang pakaryan biyen e. Sanjuki tegesan aku. Nanging kita aja wujud Bagong. Terus ulun dandani. Elek tak tonyo lho Pukulun. Kula gelem didandani ning kudu apik. Mergo kula niki wis elek. Didandani ya elek mau lho. Bakal apik ulun ingkang dandani. Ulun paringi busana. Kita kuwi kok nganggo kathok kolor kaya mengkono. Anu Pukulun apa? Kebiasaan. Oh iya. Ulun dandani. Wujud menapa? Manut karo jeneng ulun. Ula ora. Ulun dandani sono apa? Wis manut karo jeneng ulun, kita ulun paringi tetenger lan ulun paringi pusaka supaya kita bisa mateni Bagong kang mapan ana negara Ngastina. Weh. Berarti Bagonge loro. Iya. Kita. Iya. Keparat. Panos maning jajalanan. Gugu karepe dhewe. Dusdruk. Semalane nagla-glaing bumi. Terus sinten niku sing memba dadi kula? Pukulun. Ulun mboya bakal njlentrehake nanging kita iki kudu nyambut gawe dhewe. Oh iya siap. Sagu. Kita ulun dandani. Siap sendika ngestaken dawa. Siap, Kak. Pukulun ampun ngelucu sampeyan niku dhewe. Malah siap gerak barang. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Pambukaning warana. Bagongan lemet enteng kleru. Wush. Kula wujud napa Pukulun? Kita wujud satriya bagus. Tan Prabidu ya Raden Janaka. Mudyar kowe. Angus asik ronda-ronda. Ketemu tak takoni, namun kagungan garwa Mbak dereng. Sing kakung anu bojo kula sampun pejal, langsung tak kedhepi cening. Kita ulun dandani bagus kuwi supaya kita mateni Bagong kang mapan ana negara Ngastina. Kita mlaku tapa ngrame. Odho nggih Sendika. Wah kudu golek tempolong iki. Nggo ngopo? Anggene tapa ngrame ya dombreng. Tapa ngrame iki tetulung marang sak pepadaning urip mongko tanpa pamrih. Sendika ulun paringi wujuding pusaka. Menapa Pukulun? Arane watu gumuk. Napa? Watu gumuk. Sing cepet gumuk ngoten. Wegah ulun dewa kok didhawuhi. Niki Pukulun. Iya. Kancing gelung ora ana nggih, Pun. Sak wae ya. Lajeng kita le minggah wonten kayangan pripun ulun? Ulun mapana ing Pethit ulun. Pethit sing pundi? Pethit iki lho. Iki Pethit. Kula mancik mriku ulun nuncalke tekan dadaratan. Sendika ngestaken dawuh. Lho piye jengkolmu kowe? Daratane iki kono kok mlayune rono. Tambah jero.
mangsa ulun kok ming menungsa kaya ngene kok. Mula kita madhep rono. Nggih. Wis tata-tata. Sampun pukulun. Ulun nuncalke. Kita kuwi rung tak paringi jeneng. Oh iya. Lho kok merangkul dewa. Lakon kok lali. Ulun paringi tetengel begawan godho githik. Jare bagus, pendhita ning enom bagus. Ya ora masalah. Begawan godho githik. Wis ulun nuncalke. Nun nggih, ngestaken dawuh. Sawang kowe ngoyak-oyak Bagong kasinggihan mekaten. Lah terus Bagong piye? Koko Prabu. Kula sampun boten gadhahi raos kecalan. Bagong lalu mlebet samudra. Lho. Bagong lalu mlebu segara. Inggih kasinggihan mekaten Koko Prabu. Tumindak tanpa petung dikandhani karo wong tuwa nanging kowe ora nggugu. Mara coba sawangen kaca paisan iki Arjuna. Mara gage sawangen kaca paisan iki. Pundi Koko Prabu? Iki to. Gunakna permana jati netra batinmu gunakna sawangen epek-epek pun Kakang. Ing kagyat risang kapirang rinangkul. Rinangkul kinempit kambit. Dosang reknaning bawana panus maning jajalan katone nyemplung segara jebul malah mingguk dalan mapan ning taman negara Ngastina kendharat maning sanuka Bagong. Sesuk meneh nek masake aku aja bayem ya. Inggih. Batu-batu sebabipun menapa? Ora patek doyan. Wis pirang-pirang dina mapan nang kene kok ming kangkung bayem, kangkung bayem, kangkung bayem. Padake sapi. Nyun papunten iki Lurah, mangke menawi kersakaken menapa-menapa kula kartemtu badhe ngladosi. Iwak lah saora-orane. Nek ora ana iwak ya ngethok sandal jepit kae ra. Digongso lali mamah sakayange batu-batu panjenengan kok ngendikane kok mesti sarwa sembrono lho. Kakang Bu kula ingkang sowan Kakang Bu. Dimas Janaka, inggih. Dimas mboten nginten babar pisan menawi Panakawan kula mbebangri asmanipun para Pandhawa tumindak ingkang boten sakmestinipun Bagong menungsa sing kaya kowe. Ten dawuh Ndara. Kena ngapa kowe mapan ning Taman Negara Ngastina? Yang-yangan. Bojo edan, mboten edan mang takon to pasangan kula. Kakang Bu, menapa dipun aturaken Bagong menika leres batu-batu wis gedhe pangalpuramu ya Dimas. Yen to satemene atine Banowati saiki wis wutuh tak caosake marang calon guru lakiku. Guru matematika. Iki menika badhe kula sembah ingkang badhe kula sungkemi namung Ki Lurah Bagong
nyuwun pangapura ya Dimas. Kakang Mbok. Lah kok dados mekaten lampanipun Bagong. Kowe ingkang malikke blate Kakang Mbok Ayu Banowati. Janaka ora trima. Ditenono aku ing bakal merwasa lawan kowe nadang dialing-alingi Kakang Mbok Ayu Banowati. Aku ing bakal merwasa karo kowe. Wah, ganggu terus bocah. Wah! Ayo. Piye Janaka? Leres. Bagong mapan wonten ing taman. Terus kula mutaken mboten purun badhe kula cempalani Koko Prabu. Kula dipun getak Bagong saged kuntal saking lebeting taman. Kandhani kok ngeyel kowe kuwi mula aja sok kesusu. Lajeng sakmenika kados pundi? Wis ora usane ndi-ndi. Iki mengko nek ana pawongan teka ya kuwi bakal gawe padhang kana negara Astina. Lan bisa madhangke kananing Nyai Ratu Banowati. Koko Prabu kula nderek paduka kanjeng Koko Prabu. Ana pendhita tuwek keklek mlaku kaya wis ora kuat. Rambute brondol sapa? Ora ngawur kowe. Bagus tanpa cacat. Guaya tejo pamulu jenar kaya kencana. Jati kencana. Wong iki sajake rada edan. Edan dengkulmu mlocot lur. Karo ratu kok ngondekke dengkulmu. Kowe iki sapa? Pandhita Kleang kabur kanginan. Mendung kebaraten. Ngendi tibane? Ya kuno ing paman dunungku. Sapa jenengmu? Takon marang kita. Lho. Aku iki takon karo kowe. Oh iya nek lali aku wis ora dewa niki. Takon marang aku. Ya, Begawan Gada Githik. Melu guyu. Ayo ben gayeng. Gada Githik dasar ora nyata. Janaka wonten paring adhawu. Ana pendhita tuwa jenenge Gada Githik. Kowe ora takon sapa jenenge adiku iki? Ora sudi. Ngopo takon? Ora tepung karo sing nang mburimu kuwi. Iki adikku, adimu sakaremu, kakangmu sakaremu apa peduliku? Wangune sajake kowe mendem rasa ora penak karo adikku. Iya ta? Ketara ora gelem tak tepungke. Tunduk pulpen wae. Cekat-cekat. Iya. Karemu ngomong nyegat aku. Aku arep njaluk tulung. Wah, men biasa. Njaluk tulung jilih biasa. Kata-katane ketok. Kata-katane ketok apik. Ngalem-ngalem ra urung. Nek aku sini sik. Ah. Biasa. Sok seminggu tak balik. Ah. Ora usum ya. Wis kulino ngapusi kok dapusi ora. Aku kok kaya apal to karo guyonane bocah. Ah, wis ora macem-macem. Urung wancine kok wis dapalke. Sapa iki nyolong rokokku? Aku njaluk tulung karo kowe. Njaluk tulung apa? Ana maling ning negara Ngastina. Mbok dikandhake Rama. Rama sapa? Lho, Rama. Ana maling. Kowe lah apal tembang barang ketoke kok saya apal aku. Ah, saya wis ngetarani dhewe aku. Kowe nang negara Ngastina nek kowe iso nyekel maling sing jeneng Bagong nang negara Ngastina, kowe njaluk apa tak turuti. Asli, tenang. Aku njaluk patine
wong bagus nang mburimu kuwi. Lho. Iki adikku arep tak jaluk patine. Wis ora iso. Gelem ora? Gelem. Tenan? Heeh. Ngapusi titenono, katutke dosane. Endi menungsane? Neng Taman Kadilengleng. Taman Kadilengleng karo Taman Sari ngendine? Taman Negara Ngastina, cak goblok banget ora. Taman Kadilengleng iki Taman Negara Ngastina karo Taman Sari beda goblok. Iya ya Taman Nyang. Ora. Keterangane iki sing gawe nasibku sengsara. Lho sapa iki? Waduh. Semi suarane padha. Rupane ya padha, suarane padha. Padha wae. Wis edan. Mulane kok uripku ketoyong-toyong nganti cemplung segara barang. Iki menungsane kowe ora waton bisa ngucap. Wah, jan wis. Ora iso dirasake iki nek carane ngene. Sing ngomong sapa ora ngerti mongko iki disiarke radio. Konco tani. Lagune karo ponco petani. Kowe arep ngapa kowe? Kowe wani gawe kisruh negara Ngastina. Kowe sapa Begawan Godhog Githik? Bakal ngrampungi nyawamu. Mati dah aku, mati bareng kawujute. Perang cara dalang-dalang biyen ngono kuwi ya Mas. Wis serem banget iki. Esuk-esukan cah-cah do nangis kabeh wis. Mengene iki mbok yakin. Mbok sapa wis to? Bapakku ben. Amu. Kowe esuk-esukan mesti saura-urane jangan bening. Saiki kok kowe mung jenang. Perbedaane wis akeh banget perbedaane. Iki cerewet bae ngopo to kowe? Cangen-cangenku dhewe kok ngopo? Ucap kacarita. Kemlawi astaning Begawan Godhog Githik mendhet pusaka inggih menika Sela Gumuk den tuthukaken wonten mustakanipun iki Lurah Bagong. Ical wujude inggih Lurah Bagong. Nenggih Gandharwa sapu jagat ingkang tenggo ringin kurung negari Ngamarta. Begawan Godhog Githik ilang wujute babar iki Lurah Bagong. Pendhita mau wis Badar Bagong kok melayu. Kresna kok kaget. Lah wong sing jeneng wong kaget iki ora kanyono-nyono kok teratapan dhewe kok. Niki sing dadi Bagong. Lho, iki to? Inggih sinuwun. Lah wong kowe iki rak jem sing tunggu ringin kurung negara Ngamarta. Ih, kasinggihan mekanan. Lah ning ngopo? Namung dipun timbali. Gusti Ayu Banowati tuwin dipun dawuh supados mimba wujudipun Bagong. Sik mono, sok meneh. Oh, Ndek. Sok meneh iki ora ngono kuwi. Gawe kucem asmane ingsun. Aku ki wis berbuat apa, berbuat becik. Sak penakmu dhewe. Njur terus piye iki maksude? Jlentreh crita iki piye maksude?
Kowe dadi Bagong iki terus maksudnya apa nggawa wahyu? Apa nggawa kanugrahan? Apa kepiye iki? Kudune rampung. Wah, kula mboten ngertos menawi niku. Ora jelas iki. Lakon ndak jelas. Wis ora ana kudune kowe nggawa wahyu apa lah, wahyu tetean apa? Ngono kuwi. Oh inggih kula kemutan. Wah, gawe-gawe iki. Gawe-gawe men supaya ndang rampung. Kula namung dipun dawuhi estunipun Gusti Ayu Banowati anggenipun mekaten menika janjanipun namung nanjihaken katresnanipun Prabu Duryudana. Ngono inggih. Ya wis. Tak tampa. Mlebu to, Bagong? Masuk. Ya wis ora apa-apa. Wis kono kowe bali ana ringin kurung. Nyuwun pamit. Ande Bima kang simonabda ngesesma walindu lawan angin ing Kresna kakangku Werkudara piye Bagong eleng kono sing lupa dudu Bagong nanging sejatine ana ingkang memba Bagong sapa Jem sapu jagat yang mapan ning ringin kulung negara Ngamarta tilas patih Ngendraprasta biyen. Wah. Koko Prabu. Menapa sampun wis Janaka? Kabeh wis katon padhang ya mung ana siji-wijing kudu tok lakoni. Menapa? Kowe njaluk ngapura karo Bagong. Bagong. Nun. Njaluk. Apa iki? Njaluk ngapura. Mboten dados menapa, Ndara? Sedaya menika kedunungan ina lali salah apes intip lan mati. Iya. Sumenene tumandane ampun ngantos sak kepenake dhewe ke? Iya. Dipetung tuna lan bathine. Nek tuna ya aja didol, nek bathi ya didol bareng-bareng. Ora edan kowe. Iya, kowe ngapura karo aku. Ngapura. Iya, Bab. Semar anakmu isih urip. Wah, Bagong. Petro, anakmu isih Bagong. Gareng adimu isih Kok senengane ora? Kresna, Kresna. Kula wonten dawuh Prabu. Do nendi? Wonten mriki kok Prabu. Nendi? Wonten mriki kok Prabu. Aku lei. Iki menungsane sing nyolong Nyai Ratu Banowati. Mboten, sanes menika. Lho sapa? Niku menika Jem Sapu Jagat ing tenggorenging Kurung Negari Ngamarta. Lho, Jem Sapu Jagat? Inggih. Malih Bagong? Inggih kok. Lah edan. Tak kung. Ya, nek ndodhok iki sing pas. Sampake di Gondara Werkudara nyisihke Wadyabala. Wadyabala ngendi? Wadyabala ngendi? Ora ana Wadyabala kok disisihke. Nyilih ndase.